Jane mesane siji to. Apa? Dalange. Dalange nyapa? Lah kono mbayari tapi ra tau menikmati ya ngono ki lho. Lah menikmati apa? Kowe lek menikmati rada saiki yo. Kowe ngerti biyen-biyene ora ngarah gelem kowe gumoh mesti. Lah nyapa to? Oh kowe bento kabeh biyen tak kelompokno kok. Ora. Golekane kula sing bento-bento ae. Wah, alhamdulillah. Dalu menika dulurku lanang, dulurku sepuh saged rawuh wonten desa Pasian mriki. Iya. Nggih alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Dalang, macange Mbak Limbu. Waalaikumsalam, waalaikumsalam Mas Dodok. Nggih. Alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat walafiat, lancar semuanya. Sampun kaping kali niki panggih jenengan nggih tesih imut mboten? Angge tak seimut. Asline ping 3, Mas. Ping 3 ning gagal. Gagal. Gagal malih wong pancene panggone yo ado tenan panjenengan Nggih. tumbuh jadwale rapete ra jamak kok jenengan Nggih, nggih. pokoke sedaya disyukuri mawon. Nggih. Niki kula ngapuntene lho Mas Dalang. Pripun? Mas Dalang Kitri Basa Bayu Santoso. Hmm. Disingkat Mas Kitri. Boleh? Mboten apa-apa. Mboten napa. Tapi kondangan jenengan niku Kitri Basa. Nggih, Tribasa. Tribasa. Nggih. Niku kuatah lho sing kirim salam kagem jenengan. Apa nggih? Nggih. Oh. Niki kathah sing mirsani teng live streaming, Mas. Apa nggih to? Saestu niku. Nggih, salam kondur sinten Nggih. mawon. Kathah wonten niku Pak Kasir wonten saking Oh, mriku nggih. kathah, Wah, terima kasih salam Nggih. dhateng Pak Kasir Bojonegoro. Nggih. Pokoke dalu niki remen sanget Mas kula dalu punika. Nggih sami alhamdulillah kula nggih seremen sanget Nggih. tapang kalih jenengan panggih kalih jenengan. Ya toh? Alhamdulillah nggih nyambung Nggih. silaturahmi kan ngeten Nggih. niki. Mila saking menika niki hajate kan tesih apa suasana lebaran. Lebaran Riyadin kala wingi. Mula Riyadin poso-poso saulan utuh kula poso. Heeh. Kula munggah mawon joget kaku kabeh ra Nggih, tanggapan. Nggih ta? Nyekel wayang kudu merucut terus kula. Kudu kok, brucut Dok. jenengan. Berarti nggih sami. Pokoke ototne mboten digerakne nggih malah kaku sedaya Mas Nggih nggih. sami mawon. Nggih. Ki nyapa to Mas? Kok pelora ape piye? Ya omong. Lho omong ya omong ning kan ya enek aturane to aja men nyongkrokno kancane. Kowe iki mbok ya senyum aja mlorok wae kaya ape nyuluh kodhok ae kowe iki. Manten pirang-pirang dina mataku ngene kok, Mas. Mulane to ganti moto liyane. Urung garing, Cik. Kuwi moto apa karak urung garing ki jane apa? Kowe ya pengen ngomong kali Mas Bayu. Kali Mas Tisu Basah menika. Tisu basah gundulmu nu koso. Ngomong sapa? Tribasa. Oh. Tri Bayu Nggih. Santoso. Nggih. Disingkat Tisu basah. Nggih maten guyon lho Mas nggih. Ampun tersungging. Tersinggung. Tersinggung ampun dilebetke manah. Lah nek kowe pengen ngomong kali dalange ya nganggo aturan. Kersane omong sak omong ki ora tumpang tindih. Nah. Lagi ngoten to Mas nggih. Nggih leres kesane mboten tumpang soh. Lho, ngono lho Mas. Carane. Carane gampang lho nek aku omong kowe pengen ngomong kowe muni tir. Kok ganti sing ngomong. Ngono tok. Ngono tok gampang-gampangan bae. Ya. Wong urip kok nyapa digawe susah. Oke. Digawe mudah wae. Oke. Lagi ngoten nggih Mas nggih. Betul sekali. Lah niki jenengan asli daerah mriki nggih. Wasri mriki, kelahiran Jatirogo saya. Jatirogo mriki. Iya. Tepatnya desane pundi jenengan? Mriki Kebon Harjo kilen. Kebon Harjo. Pripun? Wih. Kebon Harjo wau kula pun panggih kali Pak Kadese. Oh nggih po. Panen duren tanggapan Mas. Wah, selok tenan kok itu durane pirang-pirang Pak iki kono. Nggih, tir. Panen. Pokoknya pas panen duren kok ora nanggap. Ah, kudu. Durene wae cilik-cilik sampeyan. Ora nanggap tak rampok durene pokoke. Tir. Nek Mas. Tir. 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 Sing penting Ayo tir. tir terus pokoke. Ayo tang tir. Kono somong bolak-balik kok meneng lho. sampean ki ditanggap wong to Mas aja emosi to Mas. Lah kaya ngono. Kowe nek emosi malah kaya nyunggi bekecot lho Mas. Aku mbok geleno blangkon liyane iki jane. Kaya nyungki bulus. Ndasku kok kotak no. Ora apik kuwi. Kowe ngerti bathok klopo? Ya iki sing sejenis cikalan ya iki. Aku ora pede. Ngono lho. Enten apa? Lho kok enten apa piye to Mas kowe iki? Lah piye iki? Kowe iki pengen ngomong dikekne ngarep malah omonganmu yo gak genah yo gak apik. Pisanan ngomong. Ya pisanan yo paling gak takok kabar pawartosipun pripun? Lah, Mas apik Bayu, sehat nggih Mas Bayu? Ora sehat. Bal afiat. Kowe iki pertanyaane konyol. Nyapa? Lah sehat mosok ndalang.
Lah ya bubu no. Maksudnya ki wong Jawa ki lamis-lamis lambe, Mas. Aja tok slorok, paling gak alus ngono. Pantese tembung. Pantese tembunge kudu ngono, ora soklak-saklek kaya kowe bojomu lho ngantek muring-muring. Kuwi bojomu ora tak urusi. Wo, minggat ketingenane kuwi. Ya, matur nuwun. Lah iya, alhamdulillah rong dina ning omahku nginep bojomu. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Pak sapa? Pak Tribasa. Tribasah piye to? Apa to? Ya, Lha iso kuwi. Ucok kok sok. ya. Niki wujud kabulipun teng desa pundi niki, Pak? Desa Pasean. Pasian. Nggih. Enten napa niki? Napa? Lah mbok Niki napa niku? Dalam rangka apa to? Embuh. Embuh, Pak. Ayo, Mbok. Ngertos nggih. Sing penting wayangan ngoten nggih. Kacak guyon, Pak De. Embuh. Hah? Embuh. Lha kuwi mbah-mbah tok ini apa to? Lah jere aku mau kon meneng aku ya meneng wae to Mas. Aku ki apa sing mbok omongo tak omongo ta Pak tarungono tenanan. Lah kowe dhewe malah sing emosi dhewe. Wong aku ki ngugemi apa sing mbok omongne to Mas. Apa aku kleru to Mas karo sampean? Wong bodoh aku. Terus omong mesti ngono. Aku bodoh yo njaluk bal ning nggonmu. Aku ora ngongkon kok. Lah nyapa kowe kok malah ngilang anggar aku teko kowe ngilang, aku teko kowe ngilang. Lho, tamuku lho lunga teko. Aku kan gak iso istirahat to. Lah nek pas aku kok malah ngalih. Pas aku teko ning nggonmu kok kowe malah ngalih. Lah mesti anakmu sak apa-apa mbok gawa kabeh ngentek napa-apa malah. Lah gek-gek rono ya mbok Wes bidu. ngerti acara apa? Hanya apa? Lho lah ngerti. Sedekah bumi. Oh, nggih. Nggih to Mas nggih? Nggih, leres. Sedekah bumi. Sedakoan bumi. Nggih, bilih punapa teng mriki wonten sedekah bumi niki Nggih. nandhake napa wujud syukuripun marang ngarsaning Gusti, Gusti. leres. Bilih punapa warga mriki tansah pinanggih bagya mulya, Nggih, tanemane amin. nggih subur makmur. Nggih ngoten nggih Mas nggih. Nggih, leres. Nggih ngoten, napa mulih jenengan timbali mriki panggih kalian jenengan niku suatu napa niku kesenengan hati Mas, mboten Leres. saged diucapne nek Ya ngoten betul niku. sekali nggih. Sami kali kula sak kanca panggih kalian jenengan. Wah, jan luar biasa. Nggih. Pengen panggih kalian jenengan iku sudah berkali-kali, tapi Gusti Allah dereng ngersake. Ah, nggih. Baru malam ini saged panggih kalian Ah, jenengan. nggih alhamdulillah lancen niki ngeten iki jodoh. Heeh. Ning asline kula mriki nggih seneng nggih susah. Lho, seneng nek sengene senenge pripun? Seneng Senepe kula pripun? ditanggap kalih warga Pasian mriki kula seneng sanget. Heeh. no. Susahe kula disalap tenggene Polindes. Lah, kok Penak. Polindes? Nggih penak diparing nggen macak iki penak nggih Ya, resik terus? enten dahare. Heeh. Kula teng mriku pun ngrusak timbangan. Lho. Lah kok rusak timbangan? Timbangan bayi kula nggih. Lah aku ya khusus bayi lah, masa bayi kingkong. Wah, kowe iki ya aja dijajal. Lah karepku aku iki saulan poso ki bobot ki medun apa ora ngono lho. medun ki setengah on. Bayi kingkong rayah kowe kuwi bayi. Nah, aku setengah wis los penak nang Polindes. on. Penake piye? Cuma siji to. Apa? Jedenge lho lampune poweteng. Ora nek popo. Lah terus piye kowe? Lah aku wis blusek ngono wis ora ketok popo. Heeh. Bar nguyuh langsung tak celupno ngono. Ih, bocah ki najis mungkul Ora ketok lho ciduk ya ora ketok. Lha ra ketok tapi bar sing terus bar awakmu sing mlebu rono gak malah najis. Lah ya mbuh. Nyuwun sewu niku dikuras nggih ngangge banyu kembang kalih uyah grasak. Jane aku iki celeng apa? Ngapunten Mas Tri. Nggih. Kula tak ulus salam rumiyin kagem sedaya warga mriki. Nggih, nyemanggaken. Kleru to, kula anu Mas Tri kok sae wagu ngoten. Mas apa? Bayu. Apane? Ngapunten Mas Bayu. Ah, ping kalih niki kok dadi Bisa. omong saomong kadang mboten genah. Sesuk iki bakal diri-diri meneh. Amin. Nyuwun Jadi- sewu kula izin jenengan tak ulus salam rumiyin kagem Monggo, sedaya warga. monggo. Oke. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pripun Bu tasih semangat nggih? Seneng mboten? Seneng mboten ditanggapi ngeten iki? Seneng nggih? Kira-kira tahun ngajeng ngeten iki melih purun apa mboten? Purun. Pak Lurah Suara Rakyat tahun ngajeng wayangan melih. Dak napa nyuwun sewu dalange nggih niki? Cocok niki nggih? Dagelane niki napa mboten? Mboten. Oh, piye to? Iya ta? Kowe ngapa takon ngono? Jelas ganti no. Ha iki urung nak nang gone main nang gone Lurah Duren kuwi mau. Lurah Duren sapa niki lurahe Pak Dalang Lurah Lah nggih, Duren. lah, alah. Kosok. Urung Iya, kuwi urung kosok. tepang kok. Urung tepang. Nggih. Kula nyuwun sewu kula Ana nembe kalih Pak Lurah sing pun nanggap cetha. cetha. Pak
Pasean to? Heeh. Pak Silikon. Pak Silikon gundulmu Pak tak Solikin. tapuk kowe Nggih, iki. Pak Solikin menika. Omongan kok ora genah to, Mas? Ah, Pak Solikin niku pun gapcak semanak jan pokoke. Asyo. Nggih, Jan piye? 2 hari yang lalu kula WA-an. Pripun? Pak, mbok kula dikirimi pamflet. Heeh. Aku iso dikirimi foto gapura to. Akhire mboten niku Pak, aku ngono. Kowe iki nek WA ki sing jelas. Nggih. Kirimi gambar sing enten fotone kula kalih daleng kalih jenengan ayo ngono. Aku ora nyalano kuwi ya ning fotone awake dhewe ya. Lho, ning gapura kuwi? Gapura. Berarti awake dhewe dicendhelo gapura? Iya. Kene iki wong apa bajing jane? Nggih ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Kades, Pak Matur nuwun, Solikin. Pak Solikin. Matur nuwun, Pak. Dalu niki lek mboten jenengan timbali mriki, kula terus terang jujur mawon merongos mboten enten tanggapan. Matur nuwun Pak Solikin ugi warga Pasean. Ora usah nangis. Poso ya ora nek apa-apa. Wis umum nek poso ora nek tanggapan. Isine kok kon nang masjid wiritan. Aja nangis. Dompet tipis bojo merongos. Ora usah nangis. Ape tukune susu anakku akhirnya tak presno susune pedet. Bar ngombe susune pedet anakku kok terus ngene-ngene. Lu ora usah nangis kok. Aku gak nangis gak piye-piye. Lah kok kowe malah sing nangis? Aku bantu kowe. Apa enek nangis kok Tuwek bantu? malah nangis. Omonganmu lele kok iso tuwek kok malah nangis. Matur nuwun Pak Solikin. Pak Solikin menika Bapak Kades piyayine Lembah Manah, Pak Solikin. Nggih. Niku wonten artine piyambak-piyambak nyuwun sewu Mas Bayu. Ya, paling gak ki wong apa ditimbali ki kudu duwe sangu kan ngoten. Pemenang dagelan intelektual, muda berintelektual. Wah, kudune luar biasa. Nggih, kula nek intele apik. Teleke niku lho sing boten penak kula kok iso. Solikin. Lho, wonten artine piyambak. Ini artine dhewe. Terdiri dari huruf so, li karo kin. Li. Halah kok so li sik ki lho piye to mo. Kudu dang Pok kowe iki. Ais kudu dang li. Kowe aja ngisi-ngisini lho Mas, iki kok iso teko Wonten kono. artine piyambak. Wonten artine piyambak. Terdiri dari so, li dan kin. so. So, piyayenipun nggih menika panjenengan Bapak Solikin tiyange sopan. Sopan Lembah Manah iso dienggo paturadan marang wargane. Nggih. Lah iki apik. Li. Wes kuwi siji ae. Lah iya. Li menika piyayene Bapak Solikin saged melindungi. Melindungi wargane ateges napa dadi pimpinane yo iso ngayomi ngayemno menika warganipun. Alhamdulillah. Ngono no Mas. Nggih Mas Bayu nggih. Oh, nggih, no. Jenenge dagelane paling gak ya nek otak-atik matuk, Ayo, no. sangune enten. Kin. Insyaallah Bapak Solikin ngaos dadi napa kepala desa niku akan selalu kinerjanya bagus. Wah, iki kinerjanya selalu bagus. Tepuk tangan buat Pak Solikin. Pak Solikin tepuk tangan. Wis. Matur nuwun lah. Nyatane pasien ya iso maju iso apik lho duwe lapangan kaya ngene. Nggih. Dalane ya halus kabeh. Nggih. Oh. Niku nek gak sing nyiptakno Bapak Solikin lho. Sekitar 3.000 penduduk yang ada di Pasean. Duh. Yang Kok ngerti? menawa kok. Dirungono tenan-tenan kok. Lah nggih, dirungono tenan-tenan penduduke pira? Sekitar 3.000 lah. 3.000 lebih. Nggih. Kok yo ngerti lho kowe penduduk Pasean lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rondone enten 240. Lah kok iso ngurusi rondo urusane apa to Mas? Urusane iki menghibur kok ngurusi rondo. Ketua BPD Ah. Bapak Susilo Prabowo. Lah kowe kok yo ngerti nyuwun Hasil sewu lho Mas sambutan Bayu. lho wong nak ditanggapi Apal ya men. gapyak semanak njago. Iki penting ngono lho. Wau nggih pun jagong wali Pak Dan Ramil. Sampun Pak Yanto menika niku adik leting. Lho kowe omonganmu sing genah Adik lho, kowe. letinge sampeyan. Wis adik leting iki lho. Lho, iya. Adik leting is Adik awakmu. leting kakak letingipun ngoten. Ngoten lho. Kowe kok malah medeni wong lho Mas. Mosok adik letingku kok. Kowe iki berarti ya apal nggih daerah Pasean mriki nggih Mas nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Coba aku nggih. tak takut sampean Mas. Monggo Mas tanggat. Mas. Sapa sing dadi bubedan kene iki ya ngerti Oh, sampean. Burini. Burini riyen tugase saderenge teng mriki. Niki teng wilayah Bangilan. Kowe iki paling mbok awur kowe. Ala jopi dengan tangga. Nyuwun sewu Bu leres nggih mriki bubedane Burini leres. Ya wah sepurane lho Mas sampean yo ngerti. Ora dadi apa-apa. Lah. Lagi ngerti pisane suarane terus digedhe-gedhene to Mas. Iya. Wong kok sombong men lho Mas kowe iki.
Paling ya apalmu bebedan kuwi karo Pak Kadese. Lah pancen yo iya. Jajal aku takon siji wae iki nek sampe kowe ngerti jawabane dalu iki bayaranku pen ora masalah. Waduh, disekseni warga mriki kalih Pak Dalang nggih Mas. Oke, tak sekseni lho. Awakmu dhewe sing ngomong lho ya. Ora masalah. Iki bayaran soalnya wis ditransfer nang aku lunas-nas lho. Iki karek nyawur utang tok. Omonganmu nek bener Ya. bayaranmu tak pek. Ya. Oke. Oke gak masalah. Iya. Ning aku ki dina ki yakin kowe ora ngerti. Apa? Sapa sing dadi dukun pijete pasean? Modar kowe. Di luar. Alah ora ngerti. Ora ngerti. Delalah nek sampun rezeki. Heeh. Aku lagi bar wae dipijet. Heeh. Mosok Lho, Pak Biono. Ayo, ora percaya tak urutno matamu. matamu dhewe iki. Ngomongane ora enak bocah iki kok iso rene kok mata. Tangkletke. Buke kok gujeng niku bener apa salah Pancen to, Bu? bener kok. Laras napa mboten? Iki ora ngerti. Sing di Pak Biono. Sing ndi? Pundi? Nih kan sing angger rasaan napa ta nika? Lah lampune padang lho to. Dadi ulap. Nyun sewu, Mas. Iya. Wong nek ngerti piyayine nika cek ngoten. Langsung tes. Lah nek Pak Biono kok terus cek terus jempolane kok ukil iki nih. Kale lah. Endi? Saya tau cek data aja nih. Pak Biono. Yakin ngono lho. Karo golek sinyal to. Sinyal gundulmu ngono jane HP tapi golek sinyal kowe omonganmu. Yo paling gak yo kowe kok yo ngerti tenan yo. Ya alhamdulillah. Yo paling gak yo kayak itomet 2.250 Mas ora. Ora wis dadi omonganmu sekseni para masyarakat. Ora sembodo karo le. Lah ngono wis Ayo, rasa bayaran ki dalu ki ora usah. Ayo saiki Pak. Ya saiki ganti awakmu sing salam, sing apik. Kersane biayi mriki iki ngerti awakmu. Sapa to dagelane Ah kae? wis padha ngerti. Iki mau dirasani nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Nembe mriki sepisan dirasani ibu-ibu nganggo jilbab pink. Ngalasanine pripun? Ngeten. Dagelane kuwi to sing lemu, sing putih, sing kuning aku lho. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Wah iya. Kok kaya kirun ngono. Ibu-ibu nganggo jilbab pink lho. Kowe ya dirasani. Aku ya ya. Sing sijine iku lho kok kaya kancane kirun ya. Kaya sapa? Kaya kire. Paling yo pas ya Mas ya. Menawi lho nggih Mas nggih. Pancen gandengane. Abah kirun iki nang omah duwe tukang jaga omah yo kuwi kire. Sik eling sing ndi? Ngangge jilbab pink nih lho. Oke. Tak kira arep ora trimo. Kok iso oke iki lho ya. Ayo salam sing apik sing becik. Sapa ngerti kok ana sing seneng karo awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bocah potone kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu nyun sewu nek kula salam niki kula ndongake jenengan dadi ampun cengengesan nggih. Piye to Dijawab kanthi serius. Kowe iki lho piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong ngomong ngono to, ampun cengengesan. No, Narno. Apa Ji? Kowe iki omonganmu kliru. Kok jaji-jaji sapa? Kliru karo wek sapa? Kok kliru karo weke sapa sing mau omong ki lho gak bener. Iki mukadimah lho, Do. Mukadimah tapi kuwi kata-katane gak salah nggih Mas nggih. Ah nggih jelas leru. Kowe gak isin piyayi mriki kathah sing piyayi pondok Oh, Mas. kene iki alim ulama pirang-pirang. Alim ulama pirang-pirang kathah lho kowe iki kok Lah aku nek isin nyapa menyang kok iso. Ya maksudnya ki omongane sing genah sing becik. Lah iki mau ora becik. Kowe iki sing salah kuwi kata-kata. Sing bener. Sing bener ki ngene nyuwun sewu Mas Bayu kula Monggo. benane nggih. Kersane mboten enten salah paham. Tur. Ngoten, soal iki live streaming. Live streaming. Streaming. As-sholatu isik to. Nyapa kowe sentak-senduk kaya ape sujud. As-sholatu isik to, Met. Aku nerakne. Kowe nerokne kose malah uma-umi. Kowe nek uma-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Nah. Tahu. Raimu kayak debok. Kayak apa? Konsentrasi. Lah timbang kowe kaya bongkotan pring. Tapi kan atas. Atas nggo gebuk cengelmu kuwi. Ya iya. Omonganmu dindari ngenten iki lho Mas. Oh lah kirun karo kirek. Mas Bayu. Dalem. Om.
Nyapa Mas Bayu kok mbok elet-elet iki nyapa? Dari kire. Lah kowe kirek apa ora? Ora no. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok nesu. Lho kok enek rek gak sana suno rek. Lah kowe kirek apa ora? Ora. Lah ya rasa nesu, Rik. Lho Mas Bayu yang guyu kok. Aku seneng nek enek kancane tersiksa kok. Kaya Ngono, rungokno sih. iya ya. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, berarti kurang ambiak. Ambia Ya. ipari to piye kok ambia anbiya. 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 Ambia. Anbiya. Iya ya. Lambene kok cintung bensin ya. Ama batu. Alah ki opo kok terus sama batu kuwi? Aku salah nih. Ya kudu sing bener. Para bapak-bapak. Bapakmu akeh. Aku seneng bapak kok. Para bapak-bapak. Sehat nggih Pak nggih? Nggih. Kula dongaaken mugi-mugi bapak-bapak kuat. Duh. Sehat ngadepi makhluk-makhluk terkuat di dunia. Lah, Apa kuwi? piye maksudnya piye kudu Makhluk terkuat di dijelaske? dunia iki maksudnya apa? Lho Makhluk- apa kok ngene-ngene iki apa? Makhluk terkuat di dunia apa? Ya ibu-ibu kuwi ta. Ibu-ibu. Kowe ape nyalano ibu-ibu? Ora nyalano. Kata-katane ngeten iki lho, Mas. Ayo. Kaya-kaya ndek karo ibu-ibu ki nyepele. Ibu-ibu ki terkuat terus bapak-bapak kaya terani Ya ayah. pancen tenan kok. Ora iso. Terkuat tur medeni. Medeni apane? Kowe tau tiang wedok-wedok. Ya, Yen sewu kowe tau krungu kuntilanak. tahu. Lanang apa wedok? Wedok. Ah, kuwi sing medeni ya wedok. Guyune piye? Ya ra, suster ngesot. Ya, Lanang apa wedok? wedok. Lah iya, medeni kabeh lho. Wong lanang enek sitok Casper kuwi ora patek medeni. Iki sing didelok kartun, Mas. Senengane Neng- kartun-kartunan kuwi. Neng nggih nyuwun sewu lho, Mas. Iya, pripun? Lah bab ngene iki tetep tak urus. Nyapa? Ah. Kabeh kuwi nyuwun sewu lho, Mas. Ning jero omah kuwi sing diutamano tetep wong wedok. Ya ora, kowe ngerti iki cek wancine bodo. Iya. Ngantek yahne mulai aku pertama sampai saiki aku duwe anak loro. Ha. Bojoku ki gur salaman karo aku nek pas bodo tok. Belum. Kuwi pun Iya. aku ora tau ngerti apa kalimat sing diucapno. Maksudnya piye kok? Oh, nek bodo kan ngono kae ta, Mas. Jaluk bahal. Jaluk bahal maaf-maafkan. Maaf-maafan. Lah iya. Lah kuwi piye bojomu? Kuwi bojoku pomo awakmu aku ya. Iya, iya. Nek ngene ya. Heh. Ya. Wal yo. Aku wis nggo wis pokoke abad-abade kaya ngono. Lah kowe mbak jawab piye? ndak kono isin ya ra. Iya, iya. Aku yo ih padha-padha aku ngono. Dadi Lah tapi dunung ngomongane bojomu apa ora? jane yo ora. Munine piye bojomu? Walalan yo ya. Wah, iki omong apa aku ngono. Iya, aku wis ngimbangi aku ya karo nangis. Ya ora apa-apa. Dadi wong loro ki padha ra roh jawane asline. Ha iki Sing alah tujuane paling yo kuwi ya. ya ora mesti. Ora mesti. Ora mesti piye kok. Iki nyuwun sewu kowe iki keluarga Aku ya padha wae paling ibu-ibu kene ya ngono. ya ora iso lah ibu-ibu kene cetha nyuwun sewu Mas, rumah tanggae sing diutamana wong wedok. Kowe aja nyepelno wong wedok. Nggih Mas Bayu nggih. Leres no. Kowe ning omah lho sapa? Kowe iso teko kene ketok licin pakaianmu resik ngene iki sing nyetelikano sapa nek gak wong wedok? Sing Oh. nyucekno sapa nek gak wong wedok le? Bener Mas Dodok kuwi bener rungokno ngono kuwi. Loh, lah jenengan berdua kok keminter? Lho, kenyataan, Kok kemeruh? kenyataan. Realitane kaya ngono kuwi. Aku ora tau disetrikakno bojoku. Lah kowe piye? Laundry no. Laundry iki apa? Laundry ki ya tukang. Tukang apa? Bayari no nyuci sampai rapi setrikanan. Oh, sah mampu kok. Oh, semuge. Bocah potongane kok cendol dawet tak ngomong Ayo. cah mampu lele. Nanti nanti ngono kok. Wis cukup we. Ya wis. Wis apik we. Ah, lah kowe apik apa? Lah kowe wong wedok kowe ora ngerti rekasane ning omah. Wong lanang iki tangi melek pengen gawe kopi sing gawene sapa nek gak wong wedok? Wong wedok. Aku ora tahu, Mas. Kowe ora tahu? Alah wong badokan kopi yang nyetek-nyetekno dhewe gawe dhewe. Kei pasir, kei Pasir ape ngecor to piye kayak pasir piye Gula to kowe iki? pasir, Gula pasir. kuping, Lah kowe ngomongmu pasir tok. Ah gulane tak susulno iki lho. Gula kok Gula kayak bubuk dadi. Wong LPG sing tuku gak aku ya ora muni kok. Jare sapa? Alah dulu ya. Tukang LPG. LPG-ne entek. Pasangno sisan kok nak tak pasang aku kebledosan. Piye kuwi wong wedok-wedok. Dikira wong lanang ra iso kebledosan. Masang LPG ki totokane nyawa. Ya nyok. Tek cedo bongko wae. Ya Kono paling- iso golek neh awake dhewe.
Mbok kira iki ngono lho. Maksudnya kan emansipasi wanita to, Mas. Apa? Wong wedok ki abote nang omah kaya apa lho, Mas? Sing gaweno dahar sapa nek gak wong wedok? Sampean paling tangi melek kopi terus golek dedaran sarapan ya wong wedok. Ora tau aku. Blonjo ning pasar ya wong wedok meneh. Ora sarapan piye kowe? Catering. Catering ki apa neh? Panganan teko dhewe. Kuwi. Apa? Apa? Very order kuwi lho. Pesen apa wae saiki online iso ngono. Karepe ben ketok cah kutha. Server order kuwi panganan apa sing dipilih awake dhewe iso teko langsung nyuk arek mbayar. Jenenge apa? Server order kuwi. Solder. Nyuder. Jenenge delivery. Lah iki lho. Apa? Kowe bar mangan apa ta ababmu badhek men kowe? Lho. Iya, badhek kok melang aku ki piye ta omonganmu? Gak ya lagi iki badhe kok. Ya aja. Sisamu mah lho. Sisaku apa bar mangan apa kok omonganmu kok iso. Kowe aja nyepele wong wedok lho, Mas. Very order. Ya delivery order Panganan teko dhewe ade, Mbok. Lah modele kowe Wong sombong. aja tergantung karo ibu-ibu. Lho, ora tergantung piye. Ibu-ibu rekasane ra kaprah lho, Mas, toh nyawa lho. Toh nyawa apa? Ibu-ibu meteng hamil Lairno 9 bulan 10 desa. Oh, 10 sasi 10 desa. 10 hari. 10 hari. Kuwi toh nyawa kaya-kaya padha karo perang sabil. Iya. Wong lanang iso ngono kuwi. Lho, lah kuwi ra nek wong lanang petundungan apa iso ibu-ibu hamil? Panggah ngengkel ae. Mara-mara terus plentu-plentu ngono. Apa kosot Tapuk kowe. Ya ora iso mangkane aja nyepele bapak-bapak ya, Pak ya. Kowe sing kleru aja nyepele ibu-ibu. Ibu ki malah dibutuhno wong sak donya lho, Mas. Bapak ki kepala rumah tangga ya. Kepala tapi sing utama wong wedok. Saiki tak takoni kowe manggon ning ndi? Lho, lah matane ra jelas baca Lho kok iso mata-matakno kancane. Wis karo nang panggung ngono lho. Lah panggung ki manggone sendi? Iki Nempel lho. apa? Nempel apa? Karpet. Ngisore ngono terus kowe. Ngisore karpet apa? Anu lemah. Ya, lemah sing gedhi nyuwun sewu Mas Bayu. Ya. Lemah sing gedhi sing dinggone wong sak bendina kuwi apa? Anu bengkok. Bengkok ndasmu tak tapuk kowe iki. Sik. Bekoke basa ndi? Lagi tumpone iki aku. Ae jatahe Pak Lurah. Jatahe bengkok. lurah, jatahe perangkat niku bengkok, Mas. Bengkok, tak Ana kira kene, bengkok ngono. Bumi Ya, ki wedok. Ora nek sing jenenge Pakmi kuwi digunakno wong sak donya, Le. Oh, rungokno kuwi. Pak iki lho mek apa? Kanggone apa, Le? Bumi ki wedok. Ora enek jenenge Pakmi. Rungu. Lho. Kowe iki lho bala sapa? Kok krungu kuwi urusane apa to lho kowe iki? Tenanan. Kowe iki lho bala ndi? Berarti bumi gede. Bumi gedhi. Enek apane bumi? Enek sumber alam, sumber daya alam. Carane njupuk. Minyak bumi. Carane Diborno sing duwe bur. wong lanang. Kalah to. Monggo ibu-ibu badhe ngebur piyambak. Lah nyapa nek ngebur ki, Mbak? Halah ya ra iso tetep butuh bure wong lanang. Nek ngebur apa piye carane? Lho. Iki ngebur kok takok carane untune pecah. Bocah kok iso mulane ora oleh bantahan lanang VS wedok. Ya. Sing bener. Kabeh ki ya kudu saling bekerja sama, saling melengkapi. Ngerti bagiane dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Mula kula dongaken mugi-mugi warga mriki tansah guyub rukun Rukun. Allahumma. Amin. Sing gerah mugi-mugi enggal sehat waras Allahumma. Amin. Sing dadi tani mugi-mugi tanine melimpah, hasilnya kathah Allahumma. Amin. Ah Amin. niki sing rada kurang setuju. Lho. Lah sing Sik terakhir setuju iki meneh. dongane Wes sing dadi tani mugi-mugi hasilnya kathah melimpah panenane berkah. Lah kuwi sing di sawah, sing ra duwe padha karo nyakitin kowe. Perasaane ra mbok pikir. Muga-muga panenane melimpah. Lah sing ra duwe sawah. Panen apa? Walang. Pikir to nuki pikir. Aku kok gak bener terus to, Mas? Ya ora Ayo. bener. Ngomong Arti- sak omong iki kudu dipikir. Sakjane mono iki sing IQ-ne rendah iki sapa to jane? Lho niki lho. Kok tak tapuk ngiwon. Ya paling gak sing lengkap wong donga ora kulaan. Lah terus piye nek gak yo ngono dongane? sing gadah sawah mugi-mugi panenane kathah melimpah. Sing ra duwe sawah. Tumbas. Lho. Ngono. Iki jenenge bocah kocluk. Lah nek koclok ora duwe kok ora tuku lho. Lah tuku nek ndek duit, lah nek ra ndek duit piye? Lho, utang. Gobloke. Oh, ketoke pegawai mekar cah iki. Lho lah kuwi pengembang. Lah memanfaatkan apa yang ada. Lah dibangun megah kaya ngono enek bank enek apa-apa ki yo kanggone utang-utangan. Utangan piye to kowe? Innalillahi wa inna ilaihi Cek, cek. Kok iso mbok kon ta omonganmu ku lho mik mati kok innalillahi. Oh, cah kusuk kok.
Kusuk apa kowe iki kok iso mbok kon utang piye to Mas iki omonganmu? Lho, iya ora duwe kok. Ora duwe mbok kon utang bank. Iya. Lah terus nek pas wayahe nyaur piye nek ditagih bank? Kowe kok mbok pikir nemen-nemen. Wong utang nang bank iki umume wong duwe dhuwit apa ora duwe? Ora duwe. Lah ora duwe kok mikir nyaur lho. Lah nek ditagih Ya semoyo. Diomongi piye kak ya enak to. Pengalaman saja. Lah piye to, Mas? Anu bocah ra duwe isin Mas ngeten iki. Ora iso sing ra isin ya pegawe bange. Lah kok iso pegawe iso? bange? Lagi seminggu wis nagih ping 3 lho, Pak. Bisa dong. Ora tau tak wene kok ya cek nagih terus. Isi ora isin to? Berarti sing salah Pegawe. pegawai bange mau. Pegawe bank positif. Mas, wajibe wong utang ki nyaur. Nyaur ki nek sing dienggo. Lah kowe? Ora enak. Lah kowe gak isin. Semoyo. Bocah iki kok iso Awang yo manak. manak piye kok. Pangga nekat. Lah nggih dongamu apa kanggo warga pasien mriki? Ora ndongakno Mas, wong ndongakno keluarga kowe ora berhasil kok. Pengin donga ya nanggap yai. Maksudnya ora ngono Mas, sampean ditimbali mriki kare Pak Kades, Nah. kali gak sangumu apa? Oh, ora ngono awake dhewe ki mulih disangoni. Jare wis lunas. Lah iya, Iki piye to wangel to omonganmu? angel ya aja digarap. Kok kaya PR aja digarap. Maksudnya ki acarane piye no lho Mas? Oh iya ya serame kowe ngene kok. Mesti enek apa? Enek wayang lho mosok ngene tahlilan. Piye to bocah ki? Mesti sampean sawangen Pak Kades to? Mesti Pak Kades lenggah kuwi sampean hormati sing genah ngono lho Mas. Mesti piye amriye Pak Kades yo mekan lho. Dibok. Pak Kades kok kon mekan. Bocah kucluk iki Pak kok. Kades iki jane larano, Pak. Ya tegese ben ketok murup ngono lho Pak Kades. Pun to nak namine Pak Kades Pak Solikin menika. Heeh. Kula yakin seyakin-yakinnya. Piye? Dari perkataan pembicaraan saja sudah saya pahami. Perkataane piye? Pak Solikin ini pancen tiang lugu, tiang kenceng, amanah. Insyaallah minta tepuk tangan kagem Pak Tepuk tangan, Kades. tepuk tangan. Yakin. Nggih. Insya Ora Bapak Solikin iku sembodo. Lah niku lho. Anu nyun sewu saderengipun Mas. Pripun? Kula nembe pindah niki ndereke limbukan niki kok ijo-ijo saking anu Koramil. Iki Koramil. Nggih. Sing niku Iki nggih. kecamatan. Oh kecamatan. Ini kok Koramil nggih. Iya. Napa Linmas? Linmas kena, Koramil kena. Lah iki lho, aneh gawake dhewe sejarah lho. Oh, iki urung nek limbuk Bapak tak tono kabeh. Wis Iki hotel kabeh. ayang apa kok iso teko Kurambil teko Linmas? Lah warnane ijo lho. Iki mau Mosok- ceritane arep ditanggap ning Kodim aku gawe iki. Oh, lah mangka. Sesuai. Nggih nggih. Oh berarti ajeng tanggapan teng Kodim. Iya, nalika biyen tanggapan ning Kodim aku gawe sing perno iki. Ah niki Tapi kan sios tanggapan to. Oh, sida. Alhamdulillah. sing teng desane jenengan dereng. Nah, takkan Pak Enggi. Wah, sulit gitu ya. Kowe gak iso ngomong sulit urusanmu apa lho kok iso Sulit. sulit gundulmu kuwi. Masih open-open duren. Ya ora apa-apa ora masalah kok Nggih, iso sing baken Nggih. teng mriki nggih Mas, Nggih. mugi-mugi sedaya tansah napa niku Sehat. gesang Sehat. sehat, Nggih. panjang umur. Niki jenengan betos sinden cacahe pinten menika? Nggih. Wonten pinten 7 cacahe lho. Angsal pitepangan. Boleh. Nggih nyuwun Los, sewu. pokoknya Jenenge iki. dagelan nek kowe iki nyapo kok grudak-gruduk. Aku ngimbangi kowe. Rene lho kowe ning nguriku. Oh. Nyuwun sewu. Anu Nah, iki lho. Ciano. Lah ngono Jen gak kuwi lho. peka lho, Perhatian. Dalam Gak peka belas. aku perang-perang dino. Jumeneng, Dok, jumeneng, Dok. Ah, jumeneng, Dok. Nah. Ning anu sik ning kono sik. Berikut mawon. Nggih, oke. Iki sinden kok sampai ngadeg. Heeh. Kula geblak. Loh, lah perkarane ngopo? Gak betah. Sumu. Sumu apa patune sing omah elek. Tapuk kowe iki. Lali lah. Beluduk. Iku malah kuwi entuk bojo elek kuwi malah bejo. Jopo. Nom elek tuwek elek awet. Lah Pangkat. kowe nek bojo ayu ya Mas ya. Heeh. Nom ayu tuwek elek kiwut ngene-ngene kowe. Tapi sini. Niki wae dijak bojone darani bakul rokok. Nyeng ngawur. Alah iya. Dek ingin tak gawe ning gayam dikira bakul bir. Bojomu kaya bakul bir. Oke, ijo lho. Ijolon dasmu bojo kok diijolno. Bocah ki koclok ki ilmune ketoke. Ora gelem ya wis to ngono dadi perkara. Poso kok ora tambah apik kok tambah oh. Yen saya Mas, kendangnya Mas. Apa kuwi? Kenalan nganggo musrik. Oh alah. Dong apa ora? Cah seniman. Seniman nyuwun sewu mikir dicekeli, Dik. Nggih. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut.
mlembang. Kethek Mas Kendang ya sejalur karo aku dhewe. Ndut. Sik Mas. Kethek genduk model nyemoni. Kowe rong tau ditapuk gendruwo. Lah kene apa? Rene tak tapuk kowe. Lha masalahmu apa? Lah aku ki ape takon nganggo lagunya apa musikmu kok kethek genduten. Kethek genduten. Astagfirullahaladzim. Kowe krungu ngono kowe. Kowe ngomong kethek genduten kok mbok tambahi mlembang. Lho, Suara kendang ngono to. suarane kendang piye? Jajal kendangnya Mas. Kethek ndut. Iya ora? Iki nek dicepetno ngono tapi nek kalem meneh. Kethek ndut. Oh, sing gawe konflik ya iki kok iso ngrusak kancane kok iso. Lah kowe merasa kethek berarti. Lho, lah tapi kan kowe gambeli berarti aku kethek. Oh, lah kowe merasa kethek. Ya iya to. Ora enak, kethek sakmono gedhe nentekno wit no, Mas. Ora enak wit betah. Kethek iki neh ngendi wit iki. Gorila. Nyun sewu Mas Bayu. Pripun. Aku karepku ya ape sopan, Iya. omonganku ya tak jaga. Lah malah dikethek-kethekna, ape ngomong asu ya ora penak aku ki. Kowe iki ya asem kok terae kok iso. Ora apa-apa. Ben kono wae, kowe cangkemmu meneng cep ulek. Ayo Mas. Oh, penak. Ulek. Yo. Sep. Ulek. Sep. Senenge atine. Senenge alah agar nesu gulune ilang. Kagak salaman, Pak. Anu beto-beto. Lahir batin. Wis ora sudi aku. Lah ngono Kak. Dosa wae. Aja nesu lho. Diceloki bledek lho. Nesu kok dienceloki bledek iki jane apa lho? Menclok tok lah timbang nyamber. Oh iya, ya menclok darah apa-apa bar tingale. Maksudnya ora usah nganggo uget-uget ngono ora usah. Meneng. Oke. Yang ini siapa namanya, Dek? Sauri ya, Dek. Putri. Oh, biar ya. Mas. Pripun? Sinden niku tugase napa to? Asiden iki yo anune apa Nembang nggih, nembang. Nganggo irama. Oh, jelas. Lah iki kok ndelojor nek papane iki lho piye to jane? Lah kaya ngono. Ya paling gak sampean nyaur iki ya sing genah to. Jawab piye? Contoni Mas. Contone. Nama saya Putri. Piye latih piye? Putri. Oh. Dadi ben enek kemayune wong wedok iki ngono. Aduh. Iya ya. Bu, piye Bang? Nama saya Ya. Putri. Kaya ula tali picis. Lo tali picis nyembur kowe kuwi. Nyembur. Yang ini Lali aku. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Putri. aja nesu kudu sabar, musuh canomi sabar. Ngono lho. Iki kita enek sing gak bener iki. Putri. Putri, nganggo irama dong, Dek. Nama saya Putri. Kowe kok nglorok-nglorok? Gak metuwe. Apane sing gak metu? Jawaban ancen cek yahene ngono. Dek yamene urung metu, Dek. Ngono wis padhek esuk metu dhewe. Iki ketek wayahe ngabar bocah iki. Au, nah anu tak anune piye? Aja kok sok. Aku perang-perang dino ora. Anu piye? Ora takok-takokan. Satron. Ya maksudnya dijawab aja bahas masalah metu, Dek. Aku anggere nek mancing. Pikiranku malah reno-reno. Bahas sing aja metu sik ya, Dek ya. Wis to, manut aku penak-penak. Nah, Yang ini isik to. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Iya. Putri. Tahu. Rumahnya mana, Dek? Rumah saya rekotok. Lah karo guyu Anu geser to, coba paksa. Geser. Geser ke sini. Kudu sing cetha, nek gak cetha bayar 50. Waduh. Wah, iki malah judes nah kita iki. 100 no 50-an. Lagi tak takoki, "Moh." Alon to sabar. Galak sabar to. Nyun sewu nggih, Mbak nggih. Apa? Gampil kamardikane sampean nggih. Nyun sewu ya, Dik ya. Nggih. Gak usah nesu nggih. Engko tak tukono Nggih, ayo. podcast ya. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Iya, Erna. sabar. Kalau boleh tahu rumahnya mana, Dek? Gak tak gawai. Nek Aja gawa, nek mbok gawa engko dindo bekecot. Lah ya kuwi mulane ora tak
gowo. Malah ngajak padu bocah iki. Jane mamun ti to, Dik. Suwe-suwe ketanganmu kok gregetno terus. Rumasamu aku ra wani to piye? Wong lanang kok modele injak-injak harga diriku. Rasane atiku lor. Oh tak kira lambeku kecas. Materine dagelan ra ngono e, Met. Kene lho sabar. Ora tau dinggo lho ali. Poso kok malah nemen iki. Ayo. Geser. Ayo geser. Kalau ini Mei. siapa? Mei. Yo aja terus mbok jakar Mei iki. Iya aku kenal. Iki takon Juron. Ya ra? iya nyok. Gak oleh ngono. Gak oleh ngono kuwi jenenge jangkar. Wis tau kenal kene awake dhewe ki etoke. Paham? Paham. Etok. Paham? Paham. Yang ini siapa namanya, Dek? Etok. Blesetne to. Iki Sampean nglumpukno sinden kok gak bener ketok Mas. Oh ki mane sedeng kabeh tak klumpukno ning kene iki. Sampean tambani. Oh iya jelas no. Ngapunten Mbak Dukun nggih. ayo golek sing sedeng-sedeng pancene kono. Ayo neh Mas, ayo neh. Yo ayo neh apa piye? Iku mau takon. Bocah ki yo wayahe ketok. Ayo neh Mas, ayo neh. Iki apa jane Ya kok diturutin neh to. Ora turuti. Nek takon Neh. neh. Bayanganku ora kok. Alah aku yo kok. Ayo neh Mas, ayo neh. Yang wis rasa mbok bayangno, iki modele aku ngene-ngene ndek kok so Ndang to aku ora betah. ora betah piye? Kudu takok. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Mei Anggara. Walah saya rene Rumahnya kamu di mana, Dek? Rumahnya ada di Bangilan. Oh, Bangilannya sebelah mana, Dek? kowe kenapa to? Aku iso dikai blutur mentok. Mentok untumu. Jane kowe biasa aku ya kuat lho. Lah kene malah gawe aku gairah. Oh, potonganmu gairah apa piye? Gairah piye wong lanang normal yo ngene to, Mas. Ora lek gairahnya apa? Lah kuwi sing normal kok ora normal kok. Gede ra normal piye? Alah sampeyan gedene paling ya gur. Iya iki. Apa ngomong cilik ngono ta? Loh, ngaku. Aja ngaku. Berarti kowe apa ngenyek wong kene kowe? Apa? Sing lemu-lemu berarti cilik ngono. Alah, umume ya ngono. Cilik ndah sementing urip sehat timbang gede klimprak-klimpruk nggo apa? Jamoni. Kowe iki lho apa kok iso geser. Ayo geser, ayo rada keras. Yang ini, Dek, siapa namanya, Dek? Nama saya salah biar cantik sekali. Wabarakatuh. Jenenge kayak assalamualaikum. Ganti kowe. Wis tak kowe kabeh san. Oke. Iya, ya iki senenganmu. Piye Lah iki karek telungno sakmono gedene. Ora kuwi bagianmu kuwi. Engko aku rantek. Halang ku digado esuk siji awan siji bengi siji. Jenenge Tempe kok. kok. Ayo kalau bagianmu, Tang. Wis to ora. bagianmu cilik-cilik lah. Maju ngono lho kok. Heh, Modele kok sopan santun. kuwi cek tenan lho ndang gegek kaya Maya. Tak. Wis. Antara. Ya, Yang Dah. Kok iso yang ini iki piye to kowe iki? mbok ngene kok. Sapa sing ngene aku ora ngene kok? Lho, kowe ra ngene. Gak. Nenekno. Ya kowe sing ngecek kuwi kok iso Yang ini maju to. maju to. Kok iso maju to? Kowe iki lho jarakmu sing cedhak. Yang ini Alah, ini. Yang ini siapa namanya? piye? Aku wedi. Wong lanang kudu tatak ya Mas ya. Oh iya no. Wani sing rasa. Halo Gentle jenengan ki man. Mbak nggih. Ngapunten. Mbak Ya, kok mbah piye to? Mbak kupinge. Yang ini siapa namanya Mbak? Namanya ya nah. Oh, Ya. nganu itu mangan nenu keser kan anak. Mas, paseane iso nanggap wong gaguk iki piye to? Sakmene mbiyane renek sing bener. Sinten?
Oh, layak ayu ya. Bojone sapa? Jenengan niku umpama kok kula ken milih, sakmene kae tetep milih Sampean ki ayu, cuma asline suarane halus. halus. Anune sapa to Pak iki? Apa? Mboten bisu nggih. Ora, mbok ora ngerti aku. Ora bisu pindeng. Kowe ngawur. Hah? Bojone dalang. Bojone dalang clok-clok. Sampeyan yo ora omong. Tenan pora kok. Info A1. Tapi ra masalah. Kok iso ora masalah? Di dalam pementasan, Ah. siapa yang di atas panggung adalah milik umum. Plat. Ya, plat kuning. Oh. Mangga bapak-bapak Kok sambok tawakno monggo bapak-bapak. ngersakne lagu. Iya. Sampun nggih cari aman mawon. Langsung sing menika. Wedi bojone dalang. Geser. Mbake sing setunggale. Musik, Mas. Yang ini siapa namanya, Mbak? Oke. Oke piye, Met? Sapa, Met? Sara krungu kowe. Gai. Neh aku. Oke, terima kasih langsung kasih lagu-lagu mawon. Sik to kowe berarti nyepele. Kowe aja mbang cindhe mbang ciladan lho, Mas. Nyapa? Apa? Nyapa? Kowe ngerti dhewe to. Piye? Lah ngene-ngene tok mengecewakan awake dhewe. Nah sing kono. Wong ki aja ngono, Mas. Jangan lihat orang dari luarnya. Ngono. Sapa ngerti ki beliaunya seorang berpendidikan tinggi. Lah. Lah ki nyuwun infone ya, Mas ya. Nggih. Jawa iso, apa-apa iso, Inggris pinter lho. Nah. Buke nika enek nom-nom ki nek nek sing tuwa ya ora iso tukul. Ora iso. Punjere Boten kono. Ayo sing apik, sing sopan. Dodok, Nah. dodok. Dodok lho. Nyapa pikamu kene-kene no? Wah, pikang Ya sing syukur sopan iki. sing alun nyuwun sewu Ibu, mbok bilih Nyun sewu mboten kok ateges kula Ngrepotke napa menika panjenengan ban ngapunten. cindhe ban ciladang nanging kula badhe tangkret. Musik. alus met alus. Nggih, kali piyayi sepuh alus. Nyuwun sewu. What is your name? What is your name? Ngono lho iramane. What is your name? You Tak tahu. Oh, bahasa Indonesia. Yang ini siapa namanya? Mbah. Mbah gundulmu ngono tak tapuk ya. Ya Bu ngono lho kok mbah iki lho. Yang ini Kae lodul kok saku iki lho kok. siapa namanya, Bu? Menyek to. Mboten. Lah witekne kono diundang adik-adik kula Mbah. Mboten. Sampeyan putuku to? Nggih guyon, Nak. Nggih. Syukur kowe diseneni, syukur. Mboten, Nak. Lahir batin, Bu. Malah mboten kancane kok ya. Niki nggih sinambi kalih tetembangan nggih Mas. Nggih. Anu Monggo nyuwun dipan- sewu niki wonten nawala. Nah nggih. Apa napa? kowe? Ha nggih. Kedap. Saking pundi menika? Saking titipane Bapak Linmas. Oh titipan Bapak Lin Mas. Wah, kenalanmu nang kene akeh temen no. Lho lah niki dugi sing mapakne Limas ya Mas. Bapakne kiwa tengen ngangge lampu. Ha. Sing mboten ngertos lho kalau copete kecekel ngono. Amin. Nggih. Sekali seksi Merdeka. perlengkapan. Ya. Wonten Pak Dodi, Pak Ton, Ton po Ion lagi. Samin, Sahlan, Chan. Monggo napa? Lho, Lah piye maksudnya iki? Pamundutane Pamundutane iki apa? Tulisane kira nek apa-apa iki? ngersake tembang napa ngoten lho. Ora ngersakna delok to. Menika wonten arta 200 dibeto komet. Gorene. Lah, iki, sip. Ket mau yang ngene iki tok. Gorene. Oh, punglu to kowe. Golek itu. Pungli. Punglu kuwi apa? Lah. Ora katut ki mong. Katut apa ya kowe iki sing ridis kok iso. Sire titip. Alhamdulillah menika wau kersake tembang. Apa enek dhuwit kok titip iki jane apa? Gak yukur kuwi tok. Wis pokoke diparingi tembang ngoten Nggih. kersane. Regeng dalu Sinten punika. ingkang sepindah minangkani menika, Mas? Yo, Mei Anggara jumeneng, Nduk. Yo, iya. Mei Anggara. Yo, sepote. Dan itu wong. Yo, sepote yo, Mei Anggara jumeneng yo.
sugeng dalu. Sugeng dalu Dik Mayanggara ya. Ya ampun ampun. Pun dangu mboten kepanggih kalih panjenengan nggih Mas Dada. Nggih nggih rasane kula kangen karo sampean. Jenengan iki teng mriki nitih napa lho Mas Dada? Alah mau beto kendaraan piyambak. Napa nggih? Nggih. Napa nggih jenengan nitih piyambak lho. Nggih, Dik. Mosok sampean ra percaya mbek aku. Jenengan piyambakan napa jam pinten mau saking Bojonegara Kula menika, saking Mas? Bojonegara wau berangkat jam gangsal. Jam gangsal. Nggih. Ya ampun Mas, mboten macet nggih Mas. Mboten aman. Saestu? Nggih. Saestu ta Mas? Nggih, sik Dik, sik. Anak apa to, Mat? Kene lho apik. Kene. Anak apa to, Mat? Dik Mei. Salam dawu Mas Dada pripun to Mas panjenengan niki wae. Mboten macet ta mrika wae Mboten terus wae arus balik nyatane nggih lancar. Ya nggih ta Mas. Sampeyan kok tambah ayu to, Dik? Alah jenengan iki lambek ngarani aku ayu. Tenan, Dik, aku ora ngapusi. Kira-kira le Mas Dada. Ora, Dik. Sik, Dik ya. Kliru. Mas. Apa to, Mat? Kliru panggone kene lho. Wah apik, Pak. Dik Mei nyuwun sewu, jenengan sampun teng mriki ping pinten tetanggapan teng Menika kula mriki? pun teng mriki bolak-balik. Mas. Alhamdulillah wong jenengan bangilan mriki Lah iya piyambak apa kok meneh nggih telah. dagelane panjenengan. Wah, Kula- nggih. Lah Piye? kula wis suwun nang kowe ra Kula nggih seneng lho saged panggih sampean Lah iki iya pokoke. to Mas wis bolak-balik nang Heeh. opane kene jan aku wah kangen Iya, banget karo panjenengan, sampean ki apa Mas. ta pedhok pisan rasane ati ki ayem Ayem adem. ya Mas ya. Nggih. Ah, Heeh, ya, jan seneng. Aku yo padha wae ngono ki Mas, ngono ki Mas. Nggih. Modele ngono ki lho Mas. Iya, modele trek ngono kuwi, Dik. Iya to. Tapi kan gak masalah. Nggih, ngono kuwi. Pak Lurah nggih napa mboten? Iki lho lek apa kowe ngono Lah ki? kono ngomong nek gak karo nalpote ngene nyapa? Aku Lah kowe ngapa? Arep ngapa kamu ki mau? sampean kuwi mesti Undal-undul tanganmu, arep ngapa? Ngono kuwi padha karo nyepelno sampean, Mbak. Sampean Oh, diedede. nang modelmu kaya ngono kuwi. Jane iki Candak ngoten gulune, piye? Mbak, candak gulune. Maksudmu piye? Hah. Langsung cengkiwe nge bocah. Ada. Mboten Mbak, Radi. mate sampean nak ngomong kan biasa kan Kok nyepelekno karo wong wedok Wong wedok ki dibendanan dhewe-dhewe. Ya, Mbak ya. Sajake kowe ki metu kondi. Pak Biono. Pak Dukun. Mas Dodo. Dalem, Dik, Aku piye, Dik? dikonokne kaya ngene Wis iki lho Mas wis to, Dodo. Dik. Pancen sampean nek ketemu siluman ketungging kuwi ora usah Dik. Wedi, gigres rasa wedi, Dik. Aku ki ra trimo lho Mas Dodo. Aku Ora trimo? dikonokne kaya Piye to, kaya kok ngono ora ki. trimo? Maksudmu lho kepiye ki jane kok mbok sia-sia aku ning kene iki. Sampean ki lho nak ngomong. Piye? Mbok biasa bokong ngrasani nangane. Lho. Sah cilik sak menikae kan memberi apa kae? Alah. Ngomong apa kowe? Memberi pertobatan. Lah tapi dadi wong lanang kan imane kudu kuat. Nyapa Lah, iya. kok kene ngene terus mbok ciduki ngisore. Lah iya. Lah timbang kutah lho. Piye Mas dia Pak Namu? Sampean ngene mau dicidhuki nganggo blangkone komet. Ciduki maksudmu piye apa sing mbok ciduki to Mas komet? Dianggep Sampean banyu ki nang jeping. ngomong kan biasane mili. Milih mbok kira padasan to piye kok? Nek wong Jawa ngono kae kan ya kudu sopan santun ta Mas. Nggih. Makane nek wong Jawa ku kudu ngene. Nah. Lah iya, mosok ana wong Jawa kok ngene kan ra mungkin. Delok to nyuwun sewu to Mas Bayu. Nggih, sumet terus rokoke. Kok dalang kok udis. Lah ya wong aku ora jak omongan ya wis asik kok kono dhewe. Kula jak omong ning kala-kala. Ah, iya, weh. Kala bendana, kala monggo, kala ketungging. Mbak Mei, Dawuh, apa Mas? apa aku yang nyeluk tra? Dik modele Mei. kok ngono ki dalem Mas. Ya Allah, ngayem ati tenan. Lah iya to. Iki cara dadi garwana garwa sing salehah. salehah tenan. Oh. Iya. Mbak Mei. Apa? Apa? Mau kan ana apa Culak celuk tok. Sajake jumenes lho. Ketinggalan nggih Terus Mas. tenan aku, Mas. Wau sampun dahar dereng Oh, sampean. menika sampun Mas iki mau tiba-tiba. Oh menawi dereng badhe kula dahar. Lah wis meneng. Sapa sing ngomong ngomong? Sapa Pak Lurah kok? Kok iso Pak Lurah urusane apa Pak Lurah iki? Nah, bocah kondi to Mas? Kuwi bocah. Lah kuwi sik ponane Pak Lurah lho. Ini gak perkara aku. Gak ngaran anggap kowe Mas. Anu, Kiri Mbak. sapa? Kiri sapa? Sapa? Pak Lurah cek dulurmu. Misanan Pak Lurah nyeluk aku sik pernah Dik. Lho. Berarti Apa Pak kowe? nyuwun sewu Mas dikenane niki. Iya. Berarti bapak Mboten Pak Lurah guyon lho. kare bapakmu cek dulure. Lho lah Pakane Pak Lurah, Bapak Pak Lurah, kare bapak kula. Dulur. Niku mboten napa-napa nih. Lah Saking niku lho, kancane bapake kula niku Heeh. angsal tanggane bapake Bapak Lurah. Lah niku kancane bapake Bapak Lurah niku pikantuk maratuwa. Hei, sik to. Satu. Keluargamu aluk ndang dol.
Apa? Bulet. Mulek kaya ngono. Aku ya bingung kok. Diajeng Mei. Kalem Mas Dada. Monggo diaturi tetembangan setunggal Nggih. tembang kangkem paring panglipur sedaya warga mriki. Derek menika monggo Mas wonten pamundutan. Wonten pamundutan ninggal katresnan, Nduk. Nggih, Saking sendika kadang-kadang dawuh. SBS nyuwun ninggal katresnan. Iya diaturake minangka tombo kangene wis udakara sesasi winginane awake Nggih. dhewe ora pentas sasi poso. Iki nempaki sasi Sawal. Perdanane kene ya diaturake dumateng kanca-kanca SBS sumrambahe warga Gong Pasian kene, Pasian. Nduk. Nggih, monggo. Derek dedonga kagem warga masyarakat mriki nggih Mas. Nggih, asal. Iki entuk pantun ora Mas? Boleh. Parian, mate Oleh. parian. Kanggo ndongakno kagem warga masyarakat mriki ngoten lho. Oh, Mas. Sampeyan kudu urutan iki. Nggih. Kudu duwe pantun ya Mas Oh, ya. kudu no. Ayo Mbak Jajal sampean piye? Parian ae Mas aja pantun kedawan kok. Ayo wis gak apa-apa, sementing penak. Tuku pelem Waduh, tuku pelem. ning Banaran. Terus Oh, kulawik Mas Pi Mas. piye? Ya ning baranan. Ning Banaran tuku pelem. Ya. Warga Pasean adem ayem. Allahumma Amin, amin. amin. Ya. Yes. Pak Suparlan menyang kutha Kediri. Apa wi Mas? Apa wi? Sampeyan ngomong cakep ngeten nggih. Oh, iya. Kersane ketinggal kompak. Oh, iya. Pak Suparlan menyang kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Pasean tansah kathah rejeki Allahumma. Amin. Ayo sijine kae kalau jengking kae. Lo pertolo. Kowe saiki pantunmu apa? Enek masalah apa? Pantun to. Aku ora kudu kok. Loh, Piye lho? Kabeh melu pantun adekne ora. Kabeh pantun kok. Pak Solikin cakep. Piye to kowe iki kok seterusane cakepe iki? Piye to? Kowe ya ora semayan. Ya paling gak jenenge nyuwun sewu ya Mas ya. Oleh mikir. Moro-moro parian. perkara pantun kan mikir blangkone nganti nglumpuk. Pancene Kuwi ra biasa blangkone yang ngene. trok untune ya nglumpuk Mas. Ya paling gak ki duwe parian langsung tek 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 Nah. ngono lho. Parian kuwi dadak ya Mas. Heeh. Tuku soklin. Tonggo apa sok klinik kene? Yo umume nggo mbah-mbah. Parian takon nggo apa? Lho ancen Pak Dalange mboten ngertos mulane dijawabi ngono kok Nah, nesu iya. to Mas. Omongan aku iki parian. Parian Mas. Tuku parian. soklin. Nggo ngracun yuyu. Pak Solikin I love you. Hi, komet gila nih. iki lho. Aku seneng Berarti kowe cinta. Yo ora goblok ya. I love you ki aku cinta padamu. Cinta itu bisa diartikan universal, Mas. Ora canonom saiki cinta yo ngono kowe. Oke. Monggo Mbak Mei. Diparingi iki Diaturi mawon. monggo. Ninggal katresnan. Ninggal Ya. katresnan. Ya. Diaturake. Saka BC ya kena, saka keyboard ya kena. Ana yuyu nyedaki. Wes Mas. Ya nduk diaturake saka BC ya. Nanging tantene ana pucuk ing tresno melang nangka bebasane mong katon sliramu wae
sampun diaturi setunggal tembang Nggih. ninggal katresnan. Menawi wonten awala melih Mas Dalang. Wonten, niki wonten awula keng tumiba wonten pangkon kula. Oh inggih. Karo jaba iki tak macane luwih dhisik. Tak wacane Mas. Ah monggo. Duh, pripun to Lah sampean? piye to? Iki mau ana awula to? Nggih. Ana surat. Nggih, Lah iya, tak macane luwih dhisik. tak wacane luwih dhisik. Lah iya nyang wacanan kono. Lho piye to sampean iki? Lah jare tembunge tak wacane jare. Piye to Met iki nek jelasno Piye piye? to aku gak melok sepel iki. Oh iki ya melok grupe kok ora melok Ngene sepel lho. lho. Jelasne kali Mas Bayu iki lho. Enten nawala menika lho. Nggih. Tak macane. Tak wacane. Nyah. Wong perkara maca dadi perkara ya. Bener. Ngeten lho Mas, sing wiwitan angsal nawala niki kula napa jenengan? Awak dhewe. Lah nggih monggo jenengan sing mawon Lah iki monggo. iya, iki tak macane. Aku tembung ngono lho. Karep wis. Kesel aku. Kesel aku. Nggih, niki pamundutan saking katur Bucangik sak rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Waalaikumsalam. saking rombongan warung kopi Pak Monyong. Wah nggih. Oh nggih Kula warung ampun. kopi Pak Monyong. Iya, kula renang pasean. Nyuwun gendeng. Gending. Oh iki ora ana wulune kok iki. Mbok tambahi wulu dhewe. Ora usah, ora usah. Niki lho kula enten wulu, jenengan kersa mboten? Aja malah Kula di jabut niki. Jo, iki pamundutane podang kuning. Podang kuning. 88 nggih. Oh, nggih. Dipun tayupaken nggih. Ah, nggih. Gendeng menika katur sedaya masyarakat Pasean khususipun lan keluarga wangi. Ah, nggih. Sugeng dalu, sugeng mirsani ngantos purnaning lampan nggih. Wassalamualaikum penggemar wayang. Nggih. Makna Pasean nggih. Pokoke lek teng Tuban niku dereng lengkap lek dereng diparingi tayo. Oh, Tayo. Nggih to? Nggih. Terus niki saking Pak Parjan saking Kalimantan. Oh Ya. nggih saking Kalimantan. Nggih, niki ningali saking lantaran live streaming. Alhamdulillah. Nyuwun gendengipun podang kuning. Podang Oh, kuning, cocok. Nggih, mengke diaturi siji boko siji. Ugi niki nggih wonten sing mirsani teng live streaming Mas. Oh, nggih sinten? Bos Kalimantan Oh, Pak Rizal. oh nggih. Insyaallah tahun ngajeng duka tahun pinten badhe Nggih. netake putrane. Nah, niku mungkin- badhe niku wayangan kali Wayangan. dagelan. Wayangan. Oh, iya, iya. Dalange nggih jenengan dagelane nggih awake dhewe. Heeh, ya nganggo komet. Nggih, sedaya Ngangge komplit. separuh. Pak. Separuh ijane Oh, tahu. macam-macam. tapi Niki bos batu bara Oh, nggih, siap. Abar Nggih. abar. netake putrane. Heeh. Ning putrane nembe umur 7 wulan. Lah. Lah ya kesuwen selak ketuweken sampeyan. Ya tapi kan kena diarep-arep to. Luwung ya. Yo, iki diaturake iki Nggih, apa mau podang kuninge diduetke wae. Sinten Mas? Podang kuning sing ngaturi podang kuning iki Genduk Irna. Oh. Kalih kedae pas, soalnya kan niki dagelane kalih sindene setunggal-setunggal. Oh, dua-dua yo. Oke, kersane adil. Oke, siap. Nggih. Podang kuning ki Mbak Erna karo Mbak Putri. Oh. Diaturake yo jumeneng yo. Disepoti ta? Yo gen guyon karo Mas Dodok karo Mas Komet. Yuk. Ayolah. Oh iya. Wah. Wis nang milih siji wis boko siji ngono. Lah. Yen sewu kula gadah anggota campur sari teng griya Piye? saulan poso nggarap sepet telu jan ngentekno anggaran. Apa iya? Ha wis Aku iso ngetakno anggaran. Lah ora tau tanggapan latihan. 28 dina lemben dina. Kopi gawekno gedang goreng nyuguhi. Mas, Ya, Pak. wong nek ape ngrembaka kuwi ya kudu rekoso dhisik. Ning Jur aja basuki ki tetep mawa beya, Mas. Ah, Ngono. Jer basuki mau bea. Ya aja pas poso lah. Selama masukan ngono maksudnya. Lah nggih. Ya. Niki anu nggih, kula anu. Nggih. Kula gaduh. Selamat malam, Dik. Malam, Mas. Wah. Duh, tek ngono i. Oh, Iki to. Lah malam terus nyoplok iku i. Ayo tegese iki golek. Saya dicoplok. Saya dicoplok apa? Aku krasa kok cah iki aku. koyo Rasa dinibek apa, Mas? ora.
Gek Mas apa Mas? aja cedak-cedak. Wedi. Aku tahu dicedaki mulai ra kuat ngadeg aku. Ngadeg apa? Capekan. Oh, kecapean. Selamat malam, Dik. Malam, Mas. Apa kabarnya? Oh, alah. Kebes ngono, Mas. Pancene darah anu gitu jantungnya lemah tadi iso Jantung lemah diasmu tak tapor. Jajal nek nggonmu piye nggonmu? Ah nek iki biasa to karo aku Kak iya Dik ya. Lah ya terus kudune yang ngene lho plak-plak wong biasa namanya dini. Oh ya kene ya kene. Waduh. Oh, melok kene ya. Pinuk ya ketoke. Iya, sepurane. Biasane sing cilik-cilik ki biasane gede. Oh, Pancene ana rego ya ana rupa tadi ya. Berarti kowe ape ngece nek aku elek ngono. Anu sinden-sinden ki rak ya wis iso bedakno endi wong ndi keong. Lho. Jane iki ya ora pengen ngece, Mas ya. Tapi ki ya Asem piye guyune kan ngono ngece lho, tenan. Mas. Bolak-balik sing Wis ora dadi apa-apa. bolak-balik sing terdepan mesti garangan. Siapa? Kowe Ngenyek kene boyo. Ning lak ganteng. sampe nek nyawang kok sedotan to, Nduk. Gantengnya disawang konti lho. Mas tenan. Sampeyan getun sampeyan tak omongi. Wis to menyesal saumur hidup ora gelem karo aku. Kenapa? Sampeyan ra ngerti aku ning omah dadi apa to? Dadi apa? Dadi guyon, Nduk. Oke. Ora dipercaya anak. Ora gumun blas. Ning omah duwe truk loro seleb telu. waduh. Kucing anggora papat. Tenan? Kombi telu. Tenan? Ya tenan to. Lah kowe mbek iki. Bang Di sing renek Sampai wis Dik ayo melok rono. Sampai aku duwe melok Aku- kene aku. Aku gak ngerti apa-apa. Nduk. Ya wis aku tak melok kene ae, Mas, sampe melok kene. Tapi aku terkenal. Terkenal apane? Namaku tertulis di mana-mana. Mandiri, BCA, BRI, Bank Jatim ada. Iya ya Dik ya butuh ngonoan barang ya. Ya Allah. aku tak melok iki nek. Melok iki ki duwe Wes, mandiri. pokoknya duwe salam. BRA, duwe Hoi. BNI, apa neh mang Dek BCA. BCA. Salam kading kelenyet. Apa nek kadang kenyet? Lah iki kiwa tengen. Kelek ngono to. Jane iki kelek ya wis teles kok Mas. Eh, Gak Nduk, gendeng Aku apa. iki jane mesane siji to. Apa? Dalange. Dalange nyapa? Lah kono bayari tapi ora tau menikmati ya ngono ki lho. Lah menikmati Kowe apa? kowe lek menikmati rada saiki yo. Kowe ngerti biyen-biyene ngarah gelem kowe gumoh mesti. Lah nyapa to? Ya kowe bento kabeh biyen tak kelompokno kok. Ora. Golek kulo sing bento-bento Kok golek sing beda-beda Waduh, piye ta Dene. bisa? gampang dihapusi. Nduk caloro. Nggih. Eling ngono, Nduk. Apa? Kowe nyedaki kuwi kowe diomongi jenenge ning ndi-ndi terkenal to. Kuwi jenenge bocah kuwi utange akeh. Duh. Terus nyaurmu piye? Kowe pengen dadi rumah tangga kere kowe. Lah nek karo aku wis jelas kecukupan. Mobil tak tukono Pajero, sampean Innova, Fortuner tak tumbas. Aku Civic ora. Kurang. Civic, Oleh. Wonder tak tumbas 7. Tenan pora. Ya wis aku tak melok iki ae. nek Melok ya Mas ya. Iya. Oh lah aku ya luk kene ora rono rene. Lah nyapa? Ha iki ya wis ora usah jalukan reno-reno angger kei dhuwit kritik karo Alah balsem berarti no. kere ya Mas ya Wis ketara. glegek nah ayem. Piye omonganmu? Kok terus kayak duit klitik karo balsem karepmu apa piye? Ha wis glegek nang ayem dodong ngene-ngene iki. Anakku jalukane reno-reno. Ancen yo ngene iki. Ayo Dik, kene. Ngaturi napa niki wau Pak? Ngaturi podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Pamundutan. Ditayuke. Hmm. Oke. Garape garap dangdutan. Dangdut. Nggih. Saka buka saka kendang. Wo, Pontot. podang kuning. Nggih, tayub niku digarap napa wis cocok niku. Wo, nggih tayupe mengko. Iki mau Pak Enggi nggih nyuwun apa wonten pamundutan saking panjenengan Bapak Kades. Oh nggih. Khusus Mas Komet kersanipun nyanyi kandas. Oh, nggih siap Pak Enggi. Siap, Met. langsung kok kan. Mireng to. Iya, Pak. Kowe Aku kon nyanyi tembang penyakit Apa? kadas. Panu. Kandas kok. Heeh. Yuk, sangkan saking kendang. Yuk, dados. Kudu dumatung para bakul-bakul. Muga-muga laris. Iya.
Oh. Orang joget, ora bayaran. Ayo lo, ayo lo. Tarik deh. Terima kasih podangkune sampun dipun aturaken. Sami-sami, Pak. Sami-sami. Ya, pamundutan masih banyak. Mas Komet, Mas Dodo. Nggih. Mau pamundutannya Pak saking Pak Enggi Bapak panjenengane Bapak Muhammad Solihin kersakaken kandas. Kandas. Wabil Sing nembang khususon sinten? Mas Komet no. Oh. Iki Kula sanjangi nyuwun sewu, Mas. piye? Asine Pak Inggi kok ngendikan sing nembang Komet Ya. niku salah kaprah. Loh, kok salah kaprah? Asine Komet niku niku sing bantu kula. Loh, berarti mau dabing tok? Dabing nek masalah suara sing apik lagu dangdut niku asine kula sing nembang, Loh, Mas. sampeyan malah asine iki. Kula nembe niki kula bongkar. Rekote asine malah sampeyan, Mas. Nggih, asine pun Lah, klempet lah, ket riyin. Suwe-suwe kok atiku saya gelo. Ngono ya royalti apa ora? Heh? Royalti apa ora? Royalti ngenane numbasne kongguan. Kongguan. Tak isani marneng. Kula buktekne mawon. Oke, silakan. Ya. Tembangin apa kandas nggih? Kandas, ya. Baik, satu tembang spesial buat Pak Inggi, satu tembang yang berjudul Kadas. Yuk kita kasih. Duet nggih, Mas? Duet, oke. Kali sinten menika? Nah, monggo kersa jenengan nyuwune. Lah ya. Ora apa-apa duet kena, ora ya kena. Heh? Enak duet, Mas, wong sinden cek walah. Cek padha ngaso kok. Ya, monggo boleh. Kali sinten Apa menika? terserah. Bae sing anu apal kandas. Apal mboten? Soale kula mboten apal. Alah rawani. Apane rawani? Iki kalih Mbak Sinden iki. Manggep aku rawani. Gawari to. Lah Komet iki ngopo Komet? Ana apa ndelok? Iki cara wayang ya sengkuni Mas, tukang ngompol. Senengane adu-adu. Adu-adu ya kuwi kok iso. Sinten Ya. Mas niki duete Monggo kersa. Sapa? Monggo kersa mangke kula milih keliru. Nggih. Ya, ya karo Gede Pita Monggo. ya. Ada Mbak. Nah. Mbak. Oke, ya karo Mbak Pita. Vita, Cili, Tring. Kok pita jeli drink nggonmu kuwi ager-ager. Gila. Mbak Mbak Pita nggih Mas.
Aku iki akhir nakoki dalange lah kok pas nyumet udut. Aku ora dunung sela-selone. Aku teh ngertos aku nglingo ngene. Anu Vita nggih, Mas. Ya, yo diatur ki. Nggih. Kandas nggih. Nggih, oke. Sik to Mas, aku ceritane bisu kok iki mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisu kok umat-umat. Jenengan sing salam kula sing mangsuli. Lho ben pahalane tak pek aku kabeh sampean gak kedu, Mas. Jere bisu. Iya, keliru. Mas Gak Bayu. sido, Mas. Pripun? Niki saestu to. Iya, bener. Nyonya niki. Lho, iku wis kawentar jagat raya, jagat etan tempuk kulon. Oh, nggih nggih. Mboten pengen berubah pikiran, mboten. Lho, kok berubah kan piye? Winginane hari dalang napa kok kadose jenengan gandeng mboten niki to? Asem Sing aja buka wadi yo. Ayo, diaturake kandas wau. Ya. Yuk, siap. Aziz. Minangkani pamuritan saking Bapak masalah Aziz. Masih bersama New. Kita sambut datang Dodo. Izin ya Mas Dalang. Izin ya. Oke, monggo. Silakan. Antem ya Mas. Tangannya le digandeng Mas. Tangannya digandeng. Terlalu dalam luka yang kurasakan. Aku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku. Takkan aku mengingkari janji. Kasih Ih, sayangku. cintaku hanya untukmu selamanya. Masa iya, Mas? Upomo Mas, upomo. Oke. Jebul suarane sampean yo apik lho, Mas. Nggih ngapunten lho, Wes Mas. tak sawer saket lho. Walah matur nuwun lemah teles Gusti Allah sing balen. Hebat tenan suara aku ra nyono ra ngira lho jebul suarane sampean. Wah, majelo-jelo tenan. Nggih ngapuntene wingi-wingi kan kula embo-embo etok-etok. Oh, Lah niki kula bongkar langsung. Iya. Matur nuwun lho Mas nggih. Oh, nggih, elok tenan jan. Luar biasa. Ora ngerti rasane mangan di atas balunge wong we. Kowe nak pancen ki mau suaramu, aku wani mlaku kene teko Bojonegoro. Apa sih aku nggak denger, kupingku nggak denger sih. Hah? Apaan sih? Oh, lah kowe keturutan disekseni danyang kene kopok ndadak kowe. Alah omongane dagelan ra mandi. Lah kowe ora pancen iso nyanyi. Wani apa? Iki lho sekseni sak meneh kae. Apa? Penonton sing nyanyi kula napa Mas Dodo? Duh, dodok ngono. Duh, piye wong-wong. Sing nyanyi kula napa Mas Dodo? Dodo. Sardulo ireng. Ya, Sardulo ireng. Sardulo ya apa ya, Pak? Sardulo ya segawon. Kethek, Bro. Kethek. Kire. Kowe bolak-balik asu. Lah aku mbondok kingkong Ya, kene dhuwur. Oke. Berarti ki mau sing nyanyi awakmu. Heeh. Karo Mbak sapa ki mau Mbak Vita. Oke, Mbak Vita. kudune sing nyanyi ya tanggung jawab tenan. Nanya apa? Tes. Iya. Kudu iso lho ya. Siap toh. Nerokne aku nek ora iso berarti dudu awakmu. Oke, oke. Nadane Mas. Saya minta nada di C. Cetok. Iya. Cetek loro telu, Pak. Kuwi C, Mas. Kita kok penak A minor. A minor, Mas. Ya, diteburi ya. Kuwi A minor. Agak ero aku. Aduh. Anu, apike aja nganggo nada sih. Atine dene bingung. Bisa? Oke. Buktikan. Maneng ison maneng diloro ati. Ya. Banyuwangi tadi. Wah, Mas Dodok wae yo enteng no, Yo, gampang kentengan, no. Iya no. Kentengan. Wong kandas wae bait tok. Maning. Mandat. Kowe ape? Meneng ae. Kowe ape nyanyi apa penyebut? Kok iso? Iki lho rungane. Ya. Mangkane aja. Aku wis gawe saya awalane, Mas. Nek guring-guring kok apik. Awalan kudu penting ki. Ya. Sak pira Mas? Setengah meter.
Maning isun maning dilara ati ya Sweet sweet. Maning isun maning dilara hati. Waduh. Alah pucet-pucet matane irek putih kabeh. Urung. Pucet. Urung. Raine kobong. ha Pita suarane ketekek apa piye? Jenengan mireng nggih Mas nggih? vibra Angel lho, ngono ki angel lho. Piye ta kowe iki piye? ayo sing kepak deng tak ding tak deng tak ding tak anggo gendang Ayo, ayo ayo Mas. Mas Ning. Deng tak deng deng. Gentak deng deng. Deng tak ayo Ya. ayo Kaya wong kelep. Jenengan pun ngeceni. Saiki dalange. Jajal dalang apa iso jajal? dalange nek iki mau ya kangelan Jajal tes sing Oh, ngene lho beda penta tahu sing diantara beda to. Lah sajake aku DC lho kaya wong kelelep jere ngono e. enggak sing Aku gampang kerungu sing kok gampang dodoan. Sing gampang ya. Sing gampang. Mas Bayu jajal. Oh, piye? Oh, Akbar. malah hadan Ancen weton masjid ya ngono kuwi. mbok komat iya tuh ya Ya ta mulai ta. Apa? Ngono ngece aku bapak tipe nak kono to Lho penak piye sing mau lho kesik kok so aku urung marem nek urung mbok paringi mau. la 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 Ayo sik Mas sik. Ilatem iku modele piye ilatem iku? Nyun sewu jenengan Aku ora nganggo ilat, Pak. menghadapi Radim iki. Ya, Amit, piye? Radim iki Piye? sana ke syuting. Ya. Aku pengen roh eleke mukake dalang lho kaya apa. Mas masuk Ah. gendangnya Mas Ayo. Ayo. la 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 ayo Mas Gak iso. Ayo, iso. Guyung gak oleh. ora iso dosa Dosa sampean. Ayo. Jawang kiri lucu aku. kira piye to kene asu Ayo Mas kok iso. Ayo. Ayo Gi, Gi. ayo Ayo. Ngece aku we. iya jajal Culino wis aku. ayo Jajal piye? La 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 la. Gak iso. Mbak Pita. Apa garwane sampean sampean? Nek ning omah ngomah ya ngeten tauti iki. Ngeten iki. tauti gak ora Ngeten iki. kita lah Wis ora tes-tesan. Lagi aku bayang kok. Ya, Pak. Mbak Pita ning kamar. Ya. Mas Bayu mlebu tetek selam ngek. umumnya nak dalang kan oh Ya. Heeh. ndang bukan saiki Aku wis bu. iki kok bengi ora Lah kok bengi piye? Kaya mau kelep wis. Yo iki pamundutan sakeh. Ya terus nggih tenang mawon iki info A1 saking Pak Inggi Mas. nggih Apa? Niki limbukan diperpanjang ngantos sak jegleke listrik. Bolah. Ora apa-apa nek awake dhewe ne los. Mulane dadi jeglekno. Nggih iki pamundutan terakhir di sesi nimbukan Kitir Sumilir. ah Iki karek Ulpa karo Mbak Lucy. sing sumilir Ya spot ica. Ya. Wonten diajeng Ayu Ulfa dan juga diajeng Ayu Lucy.
joget. Lah tabane ngelingke pas hut Eh, RI. sempat kok ya. Nggih. Alah lah. Kowe garap spot ngene iki sensasi ra dadi to. Mboten dados komet niku. Iya. Latihan 28 dina lho, Mas. Likur dino Tanggapane siji ya. Dadi loro. Kuwi kudu batal lagi. kudu merucut. Kudu merucut. Ya dipinangkani pambudutane. Nggih. Kitir semilir dong. Semilir. Kene Dik, sampean aja anu jejer karo kono, ben kono ben ngurusi rumah tanggane dhewe. Kok Sampeyan lah. utang. Lah api ya. Ya ora kena iri to. Ha nggih. Wong kabeh iki dijatah Lah dhewe-dhewe. nyatane sindene mapane ya wis pas nggone to Mas Heeh. Ida. Apa Iya. aku yo njaluk, aku Ya. ora njaluk lho kok. Wis ra apa-apa ya Tuan Nggih mboten Takur. napa Tuan Takur. penakur kowe kuwi. Lah sama sing lalala kan Tuan Takur to. Oh iya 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 wis ora Sing apa-apa. ini apa kayak MNC. Oh iya. Oh, iya. Iya bener pasane Bintang sampean ki tempura tukang kali. takur. Lah iya kan biasane topengan ya. Mboten nggih. Jebule Tuan Takur kaya ngene iki. Lah iki kan urung tak klothok. Ki tuan takur ning omah sawahe akeh. Dadi gaweane mok takur-takur lemah ndek iki. Tuan takur kelelep kali. Makasih. Dik, ayo Dik, sombongno suaramu kaya apa pamerno Ya. Dik ya. Ayo Mas. Lelelelel. Kok ngono to Mas? Ya kaya iku. Sing Iya, apik. sing apik. Dik, Piye Mas? apa sing ape mbok sombongno? Sing tak sombongno. Yo, Apa Mas? ya Apa swara. aku? Jo gelem- Suaraku. Jo gelem kalah karo sing urung medun mesin ya. Iya iya to. Heeh. Lah kuwi mbok oversize piro? Loro. 42. Kok iso medun mesin. Urung. Yo dipinangkani. Ayo Dik. Yuk. Kitir semilir. Dia caosake. Ana ngene barang. Son huruf. Ayo.